wancine sedulur budidaya kita kabeh kanca ngawakake liyane lenga kang wujude papan pariwisata lan hasil karyane tangan kerajinan uga hasil bumi celali kesenian wis kawentar urip budaya kita ku mereka terus kumetut sengkut rambut karti lelating lelaki iku tadi serana kuyung Kinutang kutang tansah bisa lelati Mas Gareng ayo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas Pedro. Mas Gareng. Nun sawetara sing jeneng perang Bratayuda niku ana aturane. Nggih. Wancine metu srengenge padha tata-tata yen wis ana napa nika slumpret sangka kalamuni tandha perang muni niku lagi diwiwiti. Leres. Terus yen wis arep gumlewangi srengenge kudu wis rampung. Nggih. Lho. Kula niki ambak nonton gaene ngoten kula jikuk intisarine, Mas. Nggih. Ternyata sak sekti-sektine Sengkuni kok ya isih ana pengapesane. Dengan demikian hidup di dunia ini apapun bisa berubah secara drastis kalau kita tidak berhati-hati. Leres. Nah niki lho. Mula anu Mas Gareng jroning urip niku sing bener kuwi durung mesti becik. Becik. Sing becik durung mesti disenengi wong akeh. Leres. Wadine kudu tansah ngati-ati. Ngati-ati, eling lan waspada. Nggih. Nggih to Mas, eling lan waspada sing penting urip kuwi harus berusaha dan berdoa. Bener Mas. Kados panjenengane Pak Muhammad Yasin kados ngeten iki mergo wiwit bibit kawite berusaha dan berdoa supaya rezeki yang didapat dengan doa itu berkah barokah. Tur dasare panjenenganing Bapak Haji Muhammad Yasin niku to Mas. Nggih. Niku anggadhahi paugeran tidak harus membuktikan apapun pada siapapun. Leres. Dinilai baik atau buruk itu urusan mereka karena hidup kita bukan untuk membuat siapapun terkesan. Betul. Lho, mula wadine beliau niku
sabarang tumindak mung tansah ikhlas. Nggih, lah kadang kados ngeten lak proses to Mas. Nggih. Proses ora kena dimereni yen kepengin kaya Pak Muhammad Yasin nggih tumindak kaya Pak Muhammad Yasin. Ora entuk meri. Hidup di dunia tidak boleh iri dengki karena kita sesama manusia ibaratnya pohon. Leres. Pohon itu berdiri tegak, punya pang, punya ranting yang masing-masing ranting punya daun yang jumlahnya tidak sama. Begitu juga rezeki manusia itu tidak sama. Nggih. Jatahe yen kepengin akeh ya dirabuki, dipupuki. Leres. Nggih. Mula nek jatah segelas ya segelas. Jatahe lagi saember ya saember, gitu. Leres. Awit penjaraning Bapak Yasin orang hebat. Sikapnya itu biasa dan wajar. Yen kula wong niku kula kandeli syukur kula, Mas. Pripun? Kula selalu bersyukur walaupun pekerjaan ini dianggap sepele, dianggap rendah, saya tekuni, saya yakin ini akan bisa menghidupi. Nggih. Saya bekerja begini tidak untuk mencari kekayaan, tapi mencari kemareman hati. Leres. Karena dengan pekerjaan ini saya mengerti akan arti hidup ini, Mas. Nggih, nggih. Mula nata ati ben uripe mukti. Leres. Nata ilat ben ora kuwalat, nata rasa ben ora cilaka, nata polah ben ora salah. Leres. Nggih. Nggih, mboten menawa ingkang baken kala wau sampun ngestreni, Mas. Leres. Paling Niku ora nigake karo masyarakate oleh kagungan kersa ulang tahun. Matur ya kene pancen iki kanggo Kali Panggang kene iki. Wah aku iki mau sing kliwat sing urung tak terjemahke Kali Panggang. Apakah arti dari Kali Panggang? Kali Panggang Kakang kagungan kersa panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Yasin. Leres. Terus li nambaran rasa syukur dalu menika mengeti HUT apa PT DKSI. Terus panggung wayang kulit kanthi dalang Ki Bayu Haji hiburanipun. Terus gang kuwi saka tembung gayeng regeng mergi wonten garengipun saking Semarang. Waduh. Ini singkatan apa kok mlebu ya kuwi. Oh, lha aku wis pirang dina ora mbok jak dadi. Iya. Niku rak dukuhe saiki desane Candi Rejo, ayo. Candi Rejo. Heeh, mencongak kok ya. Wah, lah kok remen-remen dukuh kowe rekoso kok desa. Ayo. Candi Rejo. Candi Rejo. Candi saka tembung Candaria malam hari ini dalam rangka memperingati hari ulang tahun DKSI. Can. Terus diselenggarakan oleh panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Yasin. Ya, terus wis gedi wis saiki ya. Lho lagi rene urung. Regeng gayeng hiburanipun wayang kulit dalangipun Ki Bayu Haji. Terakhir Jolali dawuhe Pak Ki Haji Muhammad Yasin Jolali. Apa? Garenge Semarang kudu melu. Waduh. Ya kudu melu. Katut ki paket kok. Ha iya mumpung sing urip kok. Lah dadi gosek-gosek. Lho, kula niku seneng nek panjenengan iki sehat. Ngono lho. Kula niku ora iso. Wiwit biyen nganti sayaene kula dimong Mas Gareng ya matur nuwun. Ora, iki panjang umur. Kowe nganu lho, iki ngene. Dupe aku wis tuwa iki apa aku mati sik ngono. Lah pripun to? Tembungmu mau kalau belum mengerti arti mati. Apakah arti dari MATI? M itu manusia semua akan mengalami karena itu sebuah takdir. Terus A? Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. T? Iki sing perlu mbok catet iki. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Berarti tidak harus yang muda dulu ya Wan ya. Lho, lah ku terserah sing gawe urip. Terus I? Ini semua rahasia ilahi. Weh. Ini dieling-eling Mas. Orang jangan takut dengan kematian. Mula sanguno sebelum maut itu menjemput. Betul. Niku sing kula karepke. Mulane nimbali Mas Gareng niku pancen lho. Sak perkara betul sing mati ora nyawaku kupingku.
Orane kula niku seneng panjenengan iki iso ngelingke karo awake dhewe, ngelingke karo sekabeh-kabehane. Iki aku mau ngemutake nadyan sinom ibadao. Maut menjemput ibaratnya air hujan turun ke bumi. Leres. Air hujan turun ke bumi tidak melihat orang itu bawa payung apa tidak. Ngerti yo bres. Mula sebaiknya kita bawa payung dengan apa? Ibadah yang tepat. Nggih. Ngono. Mugi welinge Mas Garing niku dadi kaca bonggol salah meneh. Tembung welinge iki aku arep mati. Boten panjenengan wis ngelingke sok nek sampeyan kundur sing dadi dawuh panjenengan iki dieling-eling karo Kyai semene akeh. Aja sembrono lho. Lah napa to? Daerah kene iki wis kelangan dagelan loro. Sapa to? Ae gendut Bagong karo Gareng Anggal. Lah, gendut saiki wis enek sing ganteni Bagong. Oh nata. Oh ya syukur-syukur. Wis sing nang Jaipong kuwi saiki wis wani macak Bagong. Aku ya mung meling hati-hati le aku ngono. Ora, oh kuwi to. Tak kira Bagong tempe gembus kae. Bagong tempe gembus kan. Mbak Elisa, ayo mriki. Maka aja nglukro kaya Sotoloyo. Yen ngono kowe kapatut aja nglukro kaya Sotoloyo. Yen ngono kowe kapatut Priye aja kaso tumrae medhike Sotoloyo sepi pamrih doyan aku bareng metu lagu iki terus kelingan jebule Sotoloyo kuwi tukang apa? Sotoloyo ki apa? Sotoloyo ora tau gelem nyambut gawe. Oh, kuwi ngelokke wong sing keset. Nggih, heeh. Tukang nongkrong. Nggih. Ora gelem usaha dan. Ha nek cara modern nika lho, Joko Lilur ngono kae lho. Ngalor ngidul mung kemul sarung, ora gelem ubah, ora mamah ning dheweke ya tetek wae, bakune iso urip. Ah ya ning urip ya urip ning kopong plong. Nggih. Elisa. Nggih. Ora ngantuk to Nduk sayang? Mboten. Ayo biasa. Lah ya dhewe iki lak wis biasa yamene urung turu. Nggih. Ya rasa demek-demek. Nduk saya esok saya demek-demek. Wong wedok tak cedhak iki bejo. Lah kok bejo? Bejo kok kowe kuat biasa tak cedhaki terus mutah-mutah. Ya ora kok ya. Kalau menika benten. Rada wangi. Ah, rada wani. Elisa iki ciri khase saya bengi saya wani. Oh nggih. Anu ngeten Mbak Elisa. Nggih. Ini secara tidak langsung kita sudah berganti hari. Wong iki ganti dina tegese umure sudah sedina. Nggih. Nggih ta? Nggih. Dasaripun nek wanci iki wis wayahe arepe puspa tajem. Apa? Apa itu? Titioni Gondoyono puspa tajem. Puspa tajem iki impen e. Iya to, jare. Heeh, mandi-mandine nek esuk. Oh, mandi-mandine ya. Arepe ajenge. Titioni Gondoyoni Puspanjala kuwi Puspa tajem. Ha ya Kawasita kadarno kadura dasih. Ah, wah, iki wong ya paling tidak wong Elisa ki ya dalang dadi tembung-tembung ngono ya nyanyi. Mula dibuktekke nek Mbak Elisa dalang ora ketang sacengelingan tak aturi ada-ada cara Yoja ya kena, cara Solo ya saged. Yogya, aku cara Yogya. Yogya. Jogja, Songo nggih. Nggih, songo ayo kaya apa? Kok sik sedulurku lanang iki nonton ta? Sapa ta? Mas Joko. Mas Joko nggih. Joko. Wih, Mas Joko Narto matur nuwun. Wah, piyayi kok sehat terus nggih Mas Joko. Sehat panjang yuswa barokah. Putrane ya luar biasa. Ya ta. Mas Anggara ya elok wayangane. Nggih. Mas Joko Sunarno iki bathike anyar aja iki. Ngapa lah Bapak dilurui iki lho. Ya Mbak Elisa ya mangga. Ada songo yojan mangga. Mangga. Srusuti
Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Saya elak tenan. Aku ora ngumatke suarane Elisa. Lah apa? Aku mau nyawang sing nyaron ki lho. Siapa ta? Begitu Elisa ada-ada wah le ngumatke nganti turu gitu. Siapa? Kuwi Tony kuwi. Tadi siapa? Lho sing lemu ki lho. Oh, alah. Kuwi ngono ya, kuwi anu Mas, kuwi iki kewajibane ning kene siji nyaron loro karo nulak udan. Oh ngono. Dadi nek ngono kuwi dhek ngraga sukma. Ning kae abang kok ngono ora bae-bae lho. Kae bapake sing ngarang lagu apa kae? Lestari. Lestari sing ngarang lagu Lestari. Lintang Asmara ya mlebu. Nadyan ora pokro kae bapake. Anake pinter. Niku taruna ngungkuli bapak ya. Lah makane aku arep ngomong ngono. Nggih. Lestari maksudnya iki bapakku ben lestari. Leres. Mbak Elisa, nimbali Mbak Elisa iki cucuk lho Mas Gareng. Bab napa Mas? Suarane ya hebat, ya ta. Beksane ya elok. Ngendika sak ngendika ki mung sarwa mirasa. Mula wis pas beliau akan bergelar dokter. Dokter itu suatu napa niku pencapaian ya ta. Ning pembuktiane engko ning masyarakat. Piye bisane untuk membawa gelar tersebut bermanfaat lan orane. Mula hati-hati tenan kok Mbak Elisa ning ngendika. Sing penting tetaplah menjaga norma-norma yang kita punyai. Wow, adab itu di atas segala-galanya. Sakdure pinter iki adab kuwi kok. Nggih. Ilmu niku nggih saking mriki. Mboten saking sekolah tapi dari masyarakat dibawa ke sekolah. Oh gitu. Iya. Jadi dari pengalaman, dari mengamati masyarakat, sakjane ning donya ki ana apa lagi digawa ning pasinaon. Ora beda anggen anu ta Mas, nggon tari, nggon pedalangan, nggon kerawitan. Kuwi sing dadi tolok ukur malah para empu sing tidak bergelar apa-apa. Betul. Ning dikados Mbah Narto Sabda, gitu. Kados Mbah Sastra Sabda, jogetan wayang wong iki piye, jogetan sendratari drama tari iki piye. Wis ana pilahe lah kuwi terus didadekke kurikulum dipermudah kanggo sinau ra ngono. Oh, masuk dalam kurikulum. Nggih, Anu nun sewu. Iki sing tak takoke S2-mu psikologi maksudnya mempelajari masalah kejiwaan apa piye? Kejiwaan. Tulung mbok dandani jiwane sing ngendang kuwi. Sing klambireng kuwi. Kok dadak dicakani ngopo? Klambireng iki jiwane kurang saon kuwi. Tetep tak titeni perkara aku ra mbok jenggleng. Oh, nanda ki wis ora bintang tamu elok kabeh lho. Mbak Elisa sebagai psikolog, Mas Gareng sebagai psikolog. Kowe kudu ngejeni. Ora ana palkutan kok psikolog ku lho. Ora tegese kuwi mah lho kok dienggo nyawang kahanan ku lho. Wis ora gelar apa-apa. Gelar koclok. Arah terus. Mbak Elisa yo bawa. Ya niki kula ajeng ngirim kangge Pak Joko yang sudah mengundang saya ke sini. Oh nggih, Ya menika wau manum nyuwun pamundutanipun Napa? Aja lamis. Oh, aja lamis. Iki yen Mbak Elisa Pak Joko yang sing ngubungi aku kanca kantor biyen Mas Widodo Nirhing Sambikala kae. Nggih. Beliau seniman lukis ya Mas. Seniman lukis oh digambar kabeh kok tenan. Nggih, kok Mas Gareng ya digambar kok. Wah, dilukis. Kowe aku surata. Wong arep dilukis ora gelem. Oh, wong kuwi anggere dilukis malah wong wis mati kok. Ya ora to. Monggo kula kituraken Pak Joko, matur nuwun aku wis diwangi nganti sayahene. Heeh. Ya, Mbak. Monggo. Nano. Ya. Mbak Elisa. Nggih. Panjenengan anu kocape dadi piyai putri sing kedanan karo Mas Gareng. Kaya dadak iki to. Ya ora apa-apa ya. Anane iki kocape donya iki wong lanang goraku tok. Nggih, heeh. Pun Mas Gareng, arep kaya bokong dicet ning niku dianggep cowok yang paling cakep. Sik kok. Ya ngupamake ya aja kebangetan to. Lah Umpama kok kaya bokong dicet iki lho. Kuwi matane picek apa piye? Wong cet teles kok dilungguhi iki lho. Ora ya. Ayo. Wong senengane meri kok kowe iki kok.
Ora ono kok kacang mas. Lah apa? Kakang mas kok kacang mas. Kakang. Kula dadi kacang atom aku. Oh iya. Kakang mas. Opo ya? Aja nyawang kono, mbok nyawang aku lho sing ayu kaya ngene kok ya ora gelem disawang to. Aku pancen niatku nyawang kono mergo yen nyawang kowe kepingin nih. Pancen kuwi sing tak tunggu-tunggu. Wis sekseni iki. Apa? Sampet lho iki. Tanggep bagus banget lho iki. Lho. Lelagon niku kula kintunaken dhateng Mbak Yu kula Sri Rahayu ingkang wonten pedurungan. Oh nggih, tak kirimi lagu. Ora sto batal. Kula sekseni Mbak Yu. Batal. Ora Dik. Bojoku turu. Bojoku turu. Bojoku turu. Mergo iki watuk ngombe bat watuk turu. Bojoku sik watuk ngombe bat. Turu bojoku. Ora apa-apa ta? Ora apa-apa ya. Iya. Dipangku po. Nun. Arep dipangku po iki karepe. Kene. Aja meneh kok kowe, rong kowe, telung kowe. Tenan lho. Nganti Coba kaya ngapa? Kaya ngapa nek Mbak Elisa lungguh diklik kere iki. Kira-kira kuat ora? sik dingkek kok ana kategori kere to. Lah bok Dingkek kere. Ana. Kok sik urung tak pangku kok kon nyuwur. Ayo. dipenake dulu lah. Wek. Sisine. Wekmu selehno Oh, wekku. aku tak selehake. Tapi. Sah. Apa? Digliyer-gliyer ya, Mas. Lho, metu petike. Apa petike? Metu petike pupuku. Wis petek Merungkul ki lho apa? Kucing. Kucing. Ah timbangane kucing jagoku petik kok. Metu kucing. Ayo. Ana. Mas Gareng digandeng Mbak Elisa, cebi digandeng sing aduh jan. Mbak Elisa kaya ngeterke mbae ning puskesmas ra ya. Ana cek kesehatan ki penting. Ora gandeng wong wedok ayu ora paten. Entuk wektu kok malah nesu. Mau mati saiki lara nemen. Ayo. Gini. Nendi? Kone lingguh mumpung iki ana watu gilang. Lungguh. Iki to? Oh, sirahe. Ya Dik. Kakang Mas. Ngenyak kuwi. Ayo. Ana wong sing ora kuat nyawang awake dhewe sesandingan. Kira-kira sapa? Sajake wonge kepengin. Kuwi sik, sawangan Mas Joko Sunarno kuwi. Alah. Mas Joko Upama wis. aku karo Pak Joko ngono kuwi Iya. apa ya kowe lila Kakang Mas? Hah? Upama aku iso duet karo Pak Joko panjenengan nggih lila. Wani pira? Mas Joko ki wis ngono wis ora. Mas Joko ki wis tamblek kok ora. Sindene wae ayu-ayu kok. Iya. Yen kowe seneng lame Beda-bedane agar sing nembang kleru wonge ayu. Ya. Ya dinengke wae. Coba sing nembang ayu wong sing nembangi wong elek lu. Pikirane tekan ndi. Sing dipikir ki apa? Pokoke aku Lho, bejone wong ayu ngono kuwi. Ya Nek lali ngono kok sing eling ada sisian. Ayo kan sing elingke sisiane anggere wong elek lho. Nyawang buku matane nggo apa? ayo. Aku ora apa ya, Mas. Ngono jek diundang ning grup ayo. Lalen ya. Oh nek ngene iki teki ngelingke. Jangan lupa to, Mbak. Teki. Gampang kenal Neno. ning bantu Sing ora gandrungi sapa wis ayu pin
pinter, suarane apik, pawakane becik, gampang diapusi. Ngalah kok gampang diapusi. Ya ora kok. Lho, iki jenenge paket komplit ki Elisa iki lho. Ya. Lanjut. Tumraping sesrawungan. Aku nek ora dini ora, Tru. Lah ya wis. Dini. Heeh, nek ora dini ora wis ora ngrungokke aku. Waduh. Bagong iki kemlirine jam. Wis ora. Kok wis senengane dhewe-dhewe kok. Ya yen dini ya ngentenono dini hari nanti. Aduh. Ya, ayo. Baca demen Meno. lames seneng lames padha karo demen citra Aku ki tetep mbok ana wong pola sithik ki lho, tetep tak matke. Eneng apa ta? Iki malah rada lali apa lali. Iya. Sidan sakmono ki lho, nyimak kabeh. Wis. Ngandani coba dudu Elisa sing nebakno. Takon ngene ya mesti loh itu kekuatan teman tuh kayak gitu. Betul. Perhatian antar dua pemain. kawan. Nah, dua kawan. Nggih, ning kene iki sing jenenge grup niku wis ora ana bedane. Nggih, Ya ta kabeh wis nyawiji wis sak rasa. sak rasa. Ya antarane yoga, pesinden, dalang niku Nggih. Tritunggal. Betul, Iki wis- tanggap-tanggapan. Ayo wong pancen ya mung kuwi kok isine. Mau Yoga, kira-kira dalang, apa? sinden wis komplit. Tidak ada kesuksesan dalang tanpa didukung oleh niaga dan Penerawet. pesinden. Sebegitu juga imbal baliknya tidak akan ada penonton kalau tidak ada dalang di depannya. Nggih, leres. Dadi yoga, dalang, sinden niku wis pas. Ora usah dimbuhi apa-apa wis komplit. Lah iya Wih, mangkat. lah aku Piye? aku melu. Kowe ora mesake to, aku ki arep digawe barang iki. Iya. Ayo diaturke. Monggo buka bonang. Monggo. Monggo Mas Heri. Monggo. Yo Mas Gareng bersane. Kedua kur, monggo. Matur sembah nuwun wis diaturke aja lamis. Ya. Mbak Suci ayo rene. Matur nuwun. Ah. Mbak Elisa anu lenggah rasa ado-ado ning. Dadoke. Heeh. Mriki Mbak Suci, monggo. Monggo. Mentaran-mentaran Jawa Bawah terus. Malik Slendro kula nyuwun bawa bawani mangsa borong engko dawahe lelagon entok mulang Jaipongan Jawa Baratan. Ah, mumpung ditunggoni Mas Gareng kok iya. Ya, apa bawani mangsa berdua sing cekak aos mirasa. Ya Mbak Suci diaturke. Oh, dur peh.
suwe ra. Enggak, Mas. Apa, Mas? Dur pese. Oh, nggih no bar iki mengke. Bar niki nggih, Mas. Nggih, enten wektune mengke. Tak aturi wektu wis. Dirampuke sik men penak lakune. Heeh. Oh, klik. Yo, yo Mbak Suci apa? Monggo. Sun besok meriang heman. Wah, besok siapa iki kok? Tahu Pak De ini apa Pak De? Enggak. Kowe Jawa Barat e main ngendi? Niki mau copat Parwa dari Cirebon. Cirebon dadi omahmu ya Jawa Barat. Enggak. Senes. Senes, Mbak Suci iki Senes. asli saka Tulungagung. Tulungagung. Loh, Jawa Timur. Nggih. Iki kok nembang Jawa Barat iso ceplos men iki. Mboten napa-napa ta? Nah, hebate wong sinau ngene iki. Ora kejaba sinau, inilah pemersatu budaya itu pemersatu bangsa. Leres. Dari orang Jawa Timur menyanyikan lagu Jawa Barat mergo sinau Nggih, heeh. budaya wajar. Pemersatu bangsa ya ngono kuwi kaya channel sing Kendang Jaipong iki pemersatu bangsa channel. Ayo. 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 Yen wonten grahananing sasi srengenge kembar leli Apa Pak De? Jane sinden padha somuka. Lah nek apa to? Wong iki sing semangat ya ngono. Aku iki ngematke suarane iso jengat-jengat. Lah wong iki kelagiane dhewe-dhewe kok ya. Aku ki anggar krungu Sunda lagu ngalu-alu terkelingan kaya ning Semarang. Sapa? Lagu ngene iki lah kaya ning Semarang. Napa niku? Lagu iki malah Sunda ki. Lah kok Semarang? Lho Semarang ki ana warung sing lagune kaya ngene ki ana. Wong iki lagiane Suci yo. Pripun Mas De penak to Mas De? Suci ngono ne. Nek Fahmi beda. Apa? Penak Mas. Fahmi ngono. Oh, konoan kae. Sing maksudnya Yuli ora. Yo. Ya. Sawiji tahan urip. Penak nduk bedone ya. Yo. Kulah kelawan sampeyan benjang belah yen sampun akhiring zaman. Terang kaget. Wis tutupi kupinge. Oh, urek arek tutupi kupinge. Sampun no. Ya, wis. Benjing sok-sok lho ditutupi. Aja. Wah, awas nih, sok ben ora nutupi awas. Yo diaturke. Monggo yo Bulan Samasi. Yo Nan, diaturke. Monggo ayo.
Terima kasih, matur nuwun wis diaturke bulan Sapasi. Enten awala Mas Gareng. Wah. Aku wis suwe ra. Nyuwun caping Gunung Jenggleng pepiling kalian Bengawan Sore. Nggih. Saking Pak Sadik, Polines. Oh nggih. Bengawan Sore sik. Bengawan Sore. Sing asta sapa? Mbak Fahmi. Ayo. Putri sing asta ayo kene Mbak Fahmi. Monggo kene Mataram, monggo duduk. Yo. Ngetan paling apa ya. Yo, buka celuk Mbak Fahmi. Ayo. Bengawan Sore. Monggo yo. Ayo, Yo Mbak diaturke Mbak. Monggo. Yuk.
lanjut Mi. Ayo. Saya kelingan gaban esku bagus kami tentremi hatiku. Terima kasih, matur nuwun wis diaturke. Yo Dini karo Mbak Elisa, ayo jumeneng kene monggo. Dini. Monggo Mbak Dini. Monggo Mbak Elisa, aturan mriki. Mbak Dini Mbak Elsa. Mas Gareng mun ngantosi. Mbak Dini Ya Mbak Elsa. Mbak Elsa. Mbak Dini. Mas Gareng tengah. Oke. Ayo but loro. Oke. Ana sing ngersake caping gunung jengleng. Ayo. Ayo. Tuntas kesisan. Kayak Damarulan Waito Puyungan. Puyengan. Ayo. Sapa sih? Mas Gareng jengleng sapa sih? Ayo. Aku manut, aku sapa-sapa pangan boy. Ya. Anu sih, anu Mbak Elisa sih. Ayo. Oke, saka sing senior. Iya. Ya Mbak Elisa, kaya ngapa dijengleng Mas Gareng marem apa ora? Ayo. Menengo, kowe iki rasa ubah. Ya jangan deket-deket dulu kan aku merinding gitu loh. Alah. Nanti dulu, kasih jarak dulu dikit ya. Pertama merinding. Iya. Oh, senengane dijarak sih. Jarak sih. Santai wae menengo, enak-enak. Ayo. Alah. Yo. Saben bengi Ayo. Awas. Sik kok. Kok sik. Ayo. Kok sik nyawang rawa pening kok. Iya. Oi. Elisa tak kene wis keyi. Iya. Gimana Mbak Elisa? Piye jenglengane Mas Gareng elak ta? Ya keri kuwi mau. Mas sakit ini lanang kaya trimo keri. Ya pertama-tama keri, selanjutnya terserah Anda. Ya Dini, ganti Dini. Ayo. Sing ndang kok berak men ya. Pengendake nek ketujuh krono atine ya sing ngono kuwi rasane. Ah iya. Oh ya. Pola-polae ngono ya. Santai ya, Dek ya. Alfian merem kendangnya cekluk. Ayo. Ayo, Dek. yen memajang Neno. amung karo janur kuning. Sik. Kowe kok nafsu men to le? Oh sing jegleng aku kok sing nafsu. Santai karo ngenteni anake turu kok. Oh, ya ini rung turu. Oh, neng aku yang harus mengikuti. Wah iya no genah no. Niku ketok semangate kok. Jiwa muda dan semangat. Lah iya, baleni Nduk, baleni. Ayo le, gaspol. Ayo, baleni Nduk. Ayo Nduk. Yen memajang amung karo janur Ini apa? Wong edan. Dadi jegleke. Jeglek. Piye? Adek lah. Piye penake yo ngono kok malah suwi lho. Ora dadi jeglek. Coba nek Mbak Elisa dijengleng ora coba. Ayo. Yo Mbak. Kembang. Kembang api.
Piye? Kok sik? Iki urung tak jegleng. Lah wis urung. Aku wis siap lho, Dek. Hah? Aku wis siap. alah dene iki wis. Kalau kamu siap, Masa karo Pak Dewa ya mama. kalau kamu siap aku istirahat dong. Ayo Mbak Elisa, ayo. Wah. Awas. Jas. Agak gue kecretan. Apa iki? Apa kamu apa, Bang? Pakai kecretan itu loh. Tadi udah gerakan kerutuk gitu Nganggo loh. keceretan jare. Iya. Iki ora keceretan, ngetus. Ora resiano gak. Ayo Dini, ayo. Pacitan Gaske yuk. Kaya arep malih. Lah kedangane ngono. Iki wis entek ora dijeglek iki lho. Osek. Oh sentek barang kok. Oh alah, bareng kono bablas musprono. Lehku ngenani Pun, dheweke pun, kapan? Mpun Mas kula. Lah piye? Mpun. Wis wae. Mpun. Burung apa-apa. Mpun kula. Kapok kula. Wis. Tak apake to, Cah? Mpun Burung apa? kapok. Lah ping pindho gur kluthak-kluthak tok lho jenengan. Weh, musuh karo cah nom ngono kuwi. Betul, pisan kas, engko lak tanduk. Wong iki Janji ya. Ya, janji. Janji lagi. wis pokoke kowe seneng, Nduk. Ya. Ya, nano ya di. Panas. Parian sih, parian. Ya. Nano neno urut. Nesu menaik apa tuh jane itu? Wah. Badhe teng pundi, Dik? Mulai. Lah kok kukut. Lah jeglek kowe kok. Oh, seto. Dan jenengan pun janji kali kula lho, Dik, panggah kluthak-kluthak. Sadal bayi kok digo. Dalah. Iki gusila. Ya arep parian kok dijegleng ayo. Ayo, Rizki sih. Wah, parian, Rizki. Halo, Iris. Nyang boyo lali. Nyang boyo lali. Tuku susu. PT DKSI. Mugi sukses selalu. Amin. Ayo, Mbak Suci. Ada neno. Ula sawah. Cemplung sumur. Pamiarsa sedaya. Mugi panjang umur. Allahumma amin. Ayo Mbak Dar, ayo. Tuku gedang. Soalnya Mbak Dar kuwi nek ora dadi aku ndak selak lali Mas. Karo bayam. Kosek. Kosek to, gedange ditekke sik lagi bayam. Kosek. Aja mbok selani yo. Ora diselani niku mau ngabari ngono. Fahmi iki keri sak isih nom sih gampang. Tuku gedang. Ya gedang apa sih? Gedang iki gedang raja ana, gedang kluthuk ana, gedang susu ana. Gedang iki gedang apa? Gedange. Bareng nesu kok ngerik. Ayo tuku pedang. Gedang. Oh, gedang to. Gedang. Kok prewangane metu. Ayo tuku gedang goreng. Tuku gedang. Heeh. Diboi bayem. Murah. Terus Warga kali panggang. terus Tansah ayem tentrem. Alhamdulillah. Kok sing parian ngoso lho. jane parikan mau nyempatani kaya. Walah ya sebeng. Pisan kas, Badar sini pisan kas. Yo. Iki nek penyuwunan kok Badar sini. Ngapusi. Wah, tenan iki lho. Iki WA sing WA 2000 lho. Badar sini mulih. Wis asa ngakoni aku. Ayo. Sisi gas yo. Anu neno, ayo. Ampuh, ayo. Pokoke siji nek kok ayo. Ayo sini. Ayo gedang wis gedang.
Wis ya. Ora iso gedang. Ayo. Gedang iki kudu ana pasangane pil apa kapsul. Ayo. Wong ngombe obat ya wis jejere. Ayo Mbak Fahmi. Mi ayo Mi, Mami. Oh, ya. Ya Mi. Mundut cincin Bondo cincin. neng Ambarawa. Ning Ambarawa. Mas Yasin. Mas Yasin. Mugi panjang yuswa. Amin. Wah, iya. Mbak Elisa. Elisa. Iya. Neng Semarang, Nang Semarang. nunut klekaran. Waduh. Klekaranmu kok tekan Semarang? Ya ben kok sugih nyewa hotel kok. Iya. Warga Tuntang Kali Bawang tansah Kali Panggang kok. Kowe ning Kali Bawang sing nanggap sapa? Nek Panggang ra dibawangi ra. Oh iya. Heeh. Kali Bawang Bombe. Ayo. Warga Kali Pak. Tuntang Kali Panggang. Nggih. Lumintu ing Karaharja. Amin. Ayo Dini. Dini Hari. Ayo Din. Kalau mungkin nek kalian tuh terus Ora apa-apa. Wis po, pokoke apa-apa. agar kleru tak nikah kowe ayo. ya. Wis sak ununimu, Nduk. Wis. Kowe kleru ora apa-apa, tak anggap bener. Liyane tak antem iki. Ayo Din, ayo. Anu Anu apa? Anune sapa? aku genggawe lho Pak De. Ya ora, kok tak gaweke bengi ayo. Saya mboten anu kersa bisiki iku lho. Ora, bisiki kowe arep ning ndi kok dibisiki? Ndang to Pak De. Bisikin lho Pak De. Asyhadu Kaya Lah jare kok bisiki. Loh, kowe kan iya jadi. Ano neno, ayo. Ngombe tajin. Ngopi tajin. Terus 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 anu ning kutha Salatiga. nang Gunung Salatiga terus Gus Yasin. Gus Yasin. Mugi panjang yuswa lan sejahtera. Amin. Oh, ngono wis apik. Apik Pak, wis apik banget. Pan apik, Mas? Wis. Bijine pinten? Wes 1200 wis. Ora mung 1.100 nek iki. 1.200 wis. Potong arisan 50 ayo. Wong yo pinter ngono kok dadak kon bisiki barang. Ayo Mas Gareng. PKM. Ayo Mas Gareng. Heeh. Sing cekaos. Ya Terus apa? pundi? Uyah Hasin legi gula. Terus Pak Yasin panjang yuswa plan. Lho kowe mau tekan ndi kowe mau? kuwi kanggo Pak Yasin, kanggo warga Kali Panggang. Nah. Karo Kali Panggang genti ayo. Ngendi Kali Panggang. Oh, lah sing cetha to. Oh, sing Ayo. cetha to. Nah. Monggo. Jejer renggang. Kuwi ora jejer. Lho yo sakar Oh, iya, to. iya. Monggo senengane. Jejer renggang. Jejer renggang. Terus Sinambi makan sukun. terus Warga Kali Panggang sami rukun. Amin. Wis ngendi ayo. Candi Rejo. Candi Rejo. Kene. Terus Ya wis. kuwi ngandake ora parian. Sehat varian sapa sirahe mumet tok. Iya Mbak Elisa. Nano. Panas sudan. Jenglenge yuk, Mas Gareng. Panas lengaleng. Capek. Awas cowok yuk. Jengleng yuk. Hop. Dini. Ayo. Kula pun usah dijengkleng, Mas. Kula pun usah dijengkleng. Perasa? Lah janjine mboten ditepati ya Pak De. Napa? Napa? Klutak-klutak terus lho, De. Pun jenengan anu mawon lenggah. Sik klutak-klutak iki pancen tanggane gen aja krungu kok. Lah nek mireng napa? Lah kowe kadenangan piye? Ayo. Aduh. Nadian wadon. Kari mapan kok. Nadian wadon sarta jenengan ini napa to, Dik? Kowe iki ngopo? Lah nggih. Kaya Parnubro terus. Sampai tarik lenco kayak. Jenengan ini siap nubruk mboten? Loh, ya ta. Dini saya wengi saya dadi tadi. Aku pria sejati mbok tantang lho, enteno lho. Nek jenengan nubruk iku lho tak ngalihin ndong. Ya kena kotak lho. Ayo. Syarat to. Ayo. Sarata Swara suling panjang suara. Ngetan
bali kula Eno terus langgame Mbak Elisa Kalian Gorpres, monggo siap. Walah keke, walane gaku. Delang tak delang. Oh, Pipalangga yuk. Mbak Elisa, ayo doorpressnya dibuka Mbak Elisa, ini hadiah utama. Menikah hadiah utama. Yo penutup diatur ke pepeling buka kendang, maka ayo jah, maka ayo. Lale. Yuk. Monggo kur saya. Putri
Sawetawis satur panglipur kata lepat diagung sami Mas Gareng arep paring dawuh apa? Sukses napa DKSI. Nggih. Sukses juga kepada Bapak Muhammad Yasin dan makmur semua karyawan dari DKSI. Amin amin.